Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim, wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idhi ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa'atammahun, qala inni ja'iluka linnasi imama, qala wa min dhurriyyati, qala la yanalu ahdi dhalimin. Wa qala ta'ala aidan fil qur'anil karim, bismillahirrahmanirrahim, ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum wa kanallahu syakiran alima. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairun nas anfa'uhum linnas. Amma ba'du. Al-Qurama wal-Ulama warasatul Anbiya, poro alim, poro kiai, poro masyayikh, poro habaib, poro pinispuh, tokoh-tokoh agami, tokoh masyarakat, khususon dumateng panjenenganipun Kiai Khudori, ugi Kiai sanes-sanesipun, sedaya hadirin hadirat, warga masyarakat Gandong. Pundi? Gandong nggih. Daerah kecamatan pundi? Gandong. Desa Gandong, kecamatan Opurwo Rejo. Sedaya mawon ingkang hadir, ingkang dipun mulyakaken kalian Allah, puji syukur alhamdulillah dalu menika kawula saking tlatah Gresik Jawa Timur dipun kersakaken Allah hadir wonten tengah-tengah panjenengan dalam rangka silaturahim walimatul khitan, nggih Bu nggih. Sekaligus niki mangke ngiras-ngirus kalian Isra. Harapan kita sedaya muga-muga pinanggian kita dalu niki monggo dedonga nyenyuwun dhateng ngarsanipun Allah, muga-muga mboten namung sekedar pinanggian teng alam dunya tok, tapi pinanggian niki ayo njaluk nang Allah muga-muga
sa'idun fit dunya wa sa'idun fil akhirah. Yo kepethuk nggo dunya benjang pinangge wonten akhirat wonten ngarsanipun Allah angsal ridho saking ngarsani Allah Subhanahu wa taala. Allahumma kita lahiraken syukur bil lisan kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil. Dados syukure lisan diparingi Allah rahmat, nikmat, kesehatan, saged mundar mandir, saged ngraosaken seger, dingin, panas, adem dan seterusnya. Niku minimal lisan didamel maos alhamdulillah. Tapi pirang-pirang menungso sing lisane digawe maos kalimat syukur alhamdulillah, tapi atine manae menungso di saat maos alhamdulillah, subhanallah, masya Allah, atine mboten nyambung ilinge nang ngarsane Gusti. Menawi ngaten berarti ada dua petugas, guru, ulama, kiai, mursyid ingkang tugasipun menika menyampaikan ilmu-ilmu secara fikhiyah, syariat secara lahiriah madose niki melalui proses bawah mulai PAUD sampai MI, Sanawiyah sampai Aliyah sampai perguruan tinggi. Ini adalah ilmu-ilmu lahir yang disampaikan kalian para alim, para kiai, para masayih ingkang saged dipun cerna, dipun trami kalian akali menung. Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al ilmu ilmani, ilmu iku ana rong panggonan, ana rong proporsi, ana rong gondo awake manungsa. Enten kalani ilmun fil akli wa ilmun fil kolbi. Onok kalani ilmu sing diserap ngangge akali menungso, onok kalani ilmu sing diserap sing diterima kali rohanine menung. Ilmu ingkang dipun serap wonten akali menungso niki didamel nopo? Nek menawi kula panjenengan pun pinter, pun sarjana, pun profesor, pun insinyur, untuk apa ilmu yang diserap tenggene akali menungso niki? Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilmu sing nok nggone jerone akale menungso iku manfaatno gawinen tafakkaru fi khalqillah, gawinen mikir ciptaane Gusti. Napa mawon Bu ciptaane Allah termasuk menung, termasuk bumi,
termasuk segor, termasuk bulan bin, termasuk wit-wit, termasuk khaya sedaya niku lho terose Allah. Wong bumi gak ono akale. Wit-witan mboten diparingi akal kali Allah. Hayawan iwak-iwak nduk segara gak diparingi akal kali Allah. Langit bulan bintang iku makhluke Allah gak diparingi akal kali Allah. Tapi terose Allah wonten Al-Qur'an niku dipun terangaken Allah. Wong ciptaane Allah sing gak ana akale mawon subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa huwal azizul bumi tasbih 24 jam nang Allah. Wit-witan tasbih 24 jam, hayawan tasbih, bulan bintang tasbih, srengenge rembulan setop wayanipun tasbih dateng ngarsanipun Gusti. Tapi ingkang dipun tunjuk kalian Allah sebagai khalifatan fil ardi, wakil-wakile Allah nduk bumi, dudu malaikat, dudu jin, dudu iblis, dudu bulan bintang sanes, nanging ingkang dipun tunjuk sebagai wakil-wakile Allah teng bumi itu adalah laqad khalaqnal insana fi ahsani, menungso kula kali panjen. Allahu akbar. Lo nek ndok-ndokur bumi sak Demak, sak Jawa Tengah, sak Jawa, sak Indonesia, Sabang sampai Merauke, nek menungso niki para rawuh mboten hanya namung ngandalno akal kehebatane tok, sehingga ilmu sing nok nggone jerone dada allamal insana malam niki mboten dipun padosi para rawuh. Cara dunya niki kirang seimbang supadosa negara Indonesia Sabang sampai Merauke rakyate tentrem toto rahar jogemah ripah loh jinawi murah sandang murah pangan baldatun thayyibatun wa rabbun kunek syarate menungsone walau anna ahlal qura amanu wattaqau lek dodone menungso iki jerone diseterek amanu iman IMAN napa bu? Iman. Iman iki nek diartekno wong Gresik Kanjeng Sunan Giri i artine ingsun, mangkane Gresik niku gawe bahasa ingsun mboten aku. Duka lek ngriki ingsun apa aku? Ingsun apa aku? Eh? Kula saya. Nggih. Jenengan nek wudu nawaitul wudhu'a niat saya wudu apa niat kula wudu napa niat ingsun? Loh. Jenengan sehari-harine nggih bahasa napa? Saya. Aku kula nggih napa nek menawi wudu utawa salat usolli fardhol isya kok gak niat kula
kok yo niat. Itu hakikatnya iman. I artine ingsun, M artine manung. Kula mbek panjenengan iki menungso napa mbek? Muga-muga njabane menungso jerone. Kok iso mbek ya? Maksud kula njabane ya menungso, jerone ya menung. Untuk memanusiakan manusia niki mboten diawali kesinge api o kesinge ti napa HP, tapi nek jerone niki para rawuh gak tau di ces kira-kira damel sakit hubungan napa mboten. Boten sakit nggih. Masih pinyeten nomere yo gak kene digawe hubungan mergane gak ana set. Nggih napa mboten? Perlu dices napa mboten? Tiyang sakniki niki Bu rata-rata sing ditata sing diapii sing didandani kesingit tok nggih napa mboten badan wadakit tok nggih napa mboten jabone tok jerone gak tau di tok padahal jari WR Supratman dalam lagu Indonesia Raya di sana ada syair sing mengatakan nikui unine bangunlah badannya apa bangunlah jiwanya dulu. Jiwa apa badannya? Bangunlah jiwa iku jero napa njaba? Jero to nggih? Berarti roha baru bangunlah badannya untuk Indonesia. Nek jiwa rohani ne bangsa Indonesia iki ana setereke I M A N iman dan takwa. I artine ingsun, M manungso, A asal, N Nur Muhammad sallallahu alaihi. Go jero dodone ana lampune padang insyaallah masih ndak nyambut damel lek padus rezeki nggih damel dasar dasare apa ndelek dasar halal betul nggih napa mboten tapi nek lampune gak nyala gara-gara kabele gandeng niku napa namine konslet gitu nggih. Nduk dodo iki ana khablum minallah, ana khablum minan. Nek kabel loro iki gandeng, lampune gak nyala, dodone peteng. Nek wis dodone peteng, deleke dhuwit gak nganggo dasar halal, boiku haram, boiku subahat, rupa dhuwit dilebokno wet. Napa kok kaya ngoten? Dasare jare wong Jawa Timur, dasare dasar wal ged du. Apa artine wal kedual? Ma huwa wal kedual? Sholli ala Muhammad. Mbah iku mangko olehe duwe iki mangko mbah rupa apa para rawuh? Mbah ketok watu, mbah aspal. Mbah sepatu, mbah sandal. Mbah kadal, mbah bantal. Kenek dimplok diun
Napa kok kaya ngeten? Wong sakniki rata-rata ngawur sing penting sugih. Nggih napa mboten? Bareng duwike wis miliaran konangan KPK akhire nunggu baris melbu nanggone jerone pen. Ya. Nggih napa mboten? Nek wong kuno biyen, Mbah Buyut kula panjenengan biyen. Niku lek antri-antri gula, antri beras, antri lenga, tapi wong sakniki profesor-profesor gak antri gula lenga, tapi antri melbu. Melbu? Napa? Ininya pinter tapi jerone kabele. Shalli ala Muhammad. 15 abad yang silam Kanjeng Nabi natos matur ngeten, Pak Bu, sayati ala nasi zamanun, akan datang besok akhir zaman, umatku iku besok roto-roto nek ditingali kali mata kepala dengan kasat mata, wujud jelenggrenge wujuhuhum wujuhunnas, gambar wujute kaya uwong tapi kelakuane nduk masyarakat gak kenek di kiblat, boten kenging dicontoh, boten kenek ditiru, boten kenek diitba, omong saomong ngalor ngidul iki gosip tok. Enten apa boten? Ngalor ngidul senengane adu dom, ngalor ngidul nggawa kompor senengane oborop. Enten apa mboten? Senengane provokat. Apa kok senengane akhir zaman iki wong-wong seneng adu domba provokator? Iku ndudokno nek atine menungso akhir zaman iki akeh wong sing atine kotor. Napa Bu? Ati kotor niki napa? Ati sing gak dileboni zikir. Ati sing gak dileboni eling teng Gusti. Milo Bu, Ibu, Bapak, nek zikir, menawa zikir afdalu zikri la ilaha, utama-utamane zikir ngucapno lafal makna iku nganggo lisan la ilaha pun kalem-kalem mawon. Zikir iku bahasa Arab, cara jawane zikir niku eling teng Gusti. Nek maca iku nduk lisan, tapi ne eling panggonane mboten teng lisan. Lu teng pundi nggone eling niki? Watas dikun biljinan. Eling niki para rawuh nggone nok nggone jerone ati. Eling niki nok nggone jerone man mana nok nggone jerone roha
rohani nonggone jerone ros ros rasa. Wong niku nek dicewit rasa lara berarti wong iku rasane urip. Nggih to nggih? Tapi nek dicewit gak krasa lara awake berarti jari Kanjeng Sunan Giri tak jentit. No. Tak jentit lolo loba wong mati yen obah medeni yen urip tolek budal bengi gak ketok telek mule bengi gak ketok napa tekek tiang bundi ngoten niku Bu. Dan tak jentit niku artine napa Bu? Tak jentit niku artine tak dulit, tak kandani, tak tausiai, tak kei ngaji. Lumari dikei ngaji karo Pak Yai, karo Bu Nyai. Dadak mari ngaji meneh kelakuane jek pan. Cet belejet gak ono perubahan iku jenenge rasane mati rasane ma jiwane mat rohanine ma ya apa carane nyambungno kabel eling dateng ngarsanipun Allah. Niki tentu Ibu, Bapak wonten pelajaranipun wonten guru mursyidipun wonten pembimbingipun. Nek masalah zikir lisan afdhalu zikri la ilah kula kinten masih gadi guru nangger wong saged nggih napa mboten. Nduk RT-RT jamiah tahlil, nduk majelis zikir jamiah tahlil, nduk langgar masjid ya tahlilan. Nggih napa mboten? Tapi hurung mesti nek nalika tahlil kala wau atine iso nyambung ilinge teng Gusti. Lah isone nyambung yen apa? Atine aja sampe kok kotor apa sing garai ngotori ati kok gak iso nyambung nang ngarsane Allah terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kotori ati ku sebab hasud wala tahasadu wala tadabaru wala tajassasu wala tabaghadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Sebab atine menungso kotor angel oleh nyambung ilinge nang Allah mergo nduk jerone dodo ati roh rasa kuno ana kotoran jenenge siji drengki. Napa Bu? Bu? Loro srei. Srei niku kabel gandeng niku lho. Kon drengki, srei, jail, metakil, dakwen, open. Open niku ngopeni wong niku lho. Iren, kongkiren. Saen rumangsa hebat. Paham napa mboten? Iku kotorane ati. Nggih to nggih? Masal drengki, srei, jail, metakil, dakwen, open, iren, saen, sentimen, pangisten, mangkelan, metotoan, gondoan, gak wawuan, ngrasanian, provokatoran, bendolan, togelan, oplosan, wedok. Kata to nggih Bu nggih?
iku kabeh kotorane atine menung balil sampai muru muntuk, tapi atine akeh ulere, akeh kotorane drengki karo tangga, drengki kasut. Nek ana tangga iso berhasil tuku ngene ngono, atine dhek iki lho memeti gak karuka. Nggih to nggih. Lah sing tanggane iso tuku mobil sing gopo kok ya sinten? Nggih to nggih. Ya Allah, tangga iso tuku Avanza 15. Wati ini kaget dhek. Ngoten iku berarti atine kok kotor. Menit tangga ngarep iso tuku gelang kalung keroncong setengah kintal. Kau waget dhek. Berarti atine kok kotor, nggih to nggih. Menit tangga mburi iso gawe omah tingkat 3 kaget tambah 6 dhek. Ayo terus no dak dek dak dek 36 dino suwe suwe jep bol. Nggih napa mboten? Nek wis jebol atine akhire akale enggak sehat, dadi nduk masyarakat, dadi kelompoke wong stres. Ngerti stres? Nek stres gak ketemu dokter obate, suwe-suwe dadi awake setruk. Ngertos setruk? Ngene-ngene ya. Eh. Masih ayu wae wis gak payu regane. Nggih to nggih? Hati-hati lho nggih. Pertama stres, gak ketemu obate setruk. Setruk. Nek wis setruk suwe-suwe gak ketemu obate, meni ana pengumuman stop ina. Napa kok kaya ngoten iki para rawuh? Gara-gara sebab atine menungso ana kotora drengki srei. Srei kabele gandeng. Ana kabelu binanas, uang niki nek bertetanggan ketoke rukun tapi atine mang. Berarti atine kok? Atine kok? Ambek tangga ae lina, linggo, liwa, lico, gitu nggih. Lina, lali, sana. Linggo lali, lico lali, liwo lali nang moro, liwo lali nang wong, liwo lali teng Gusti. Omahe gak tepi kali masjid kang lilanggar mawon. Kadang-kadang sing adzan enak pujian sampai lambene meniren. Musallai minamus gak moro-moro padahal omahe cedhek kali Mas. Napa? Mergo eman ninggal pelem joda. Lho ngaku. Nggih napa mboten? Ya Allah, napa kok kaya ngoten niki? Berarti jerone kabele. Kuwi celok ping balak-balik gak moro-moro para rawuh. Salat jamaah ae setahun sepi. Dina riya. Enten apa mboten? Talilan endowisi i. Terima tamu ambek pamer gelang. Enten apa mboten? Sembahyang ae kadang-kadang diolor-olor usolli fardhol qabri.
niat ingsun sembahyang nek kop enten apa mboten? Hati-hati lho dulur-dulur sing nang nggone segara laut niku lho. Nggih to nggih. Ndelek rezeki iki wis seru waktune, ya kudu hormat nang nggone waktu. Muga-muga rezekine hal barokah manfaat kene gigai sangu iba rumah tanggai tentrem atut runtut jenjem semungkem sakinah mawaddah warahmah fitini wa dunya khatal akhirah Allahumma ngono mestine nggih Bu nggih sampean delok banyu segara niku selalu kejar-kejaran bareng teko pinggir pek teko pinggir pek betul Masya Allah uang urip niki lho para rawuh nggo donya iki jor-joran sok gitu nggih jor-joran bareng wis teko pinggir Israel teko pek dunyane diting omahe diting sampeyan delok ceritane raja Fir sok okay. Betul sampe tingali sejarahe Korun begitu mati dunyane diting sampe delok ceritane Salabah kepengen soge gitu ngakno Kanjeng Nabi bareng wis gitu ngakno soge weduse akeh wis gak tau ketok salat berjamaah wong kene ya ngono durung soge waduh jamaah akas bareng wis soge kendaraane akeh gak tau ketok salat berjamaah Masya Allah subuh kadang-kadang usolli fardhus subuhan niat ingsun sembahyang subuh awan-awan mergo karipan mabengi mari ngrungokno pengajian dalam rangka walimatul khitan dan isra mikrotan tak terusno melek andelok bal balan sembahyang subuh jam 7:30 Allahu ak iki padha karo kabele kon hati-hati nek nggo dunya enggak mencari alamat balik nang Allah alamat kembali nang Allah nek wis mati dunya gak digowo gak nggowo apa-apa besok do akhirat ya gak oleh apa naudzubillahi min lah sing bener ya apa ayo noto ati dodo iki ojo sampe kabele kon menene cik ngerasani karo tonggone berarti kabele gitu nggih menene cik mbahas eleke wong liya berarti kabele kadang-kadang ngajine gedhu pakaiane putih-putih tapi jerone ireng enten apa mboten ngoten niku sampean delok iwak bandeng niku kit mulai ndas sampai kepet buntut iku pakaiane putih sarwa putih kodong putih baju putih sarung putih putih kabeh iwak bandeng jarene iwak urang deng deng kon niku tak delok pakaianmu putih-putih deng kaji ping balak-balik umroh ping balak-balik pelayumu banter deng deng pelayumu banter deng deng tapi sayang sing kok gembol iku apa deng napa bu napa bu sing digembol tel tel nggih ya drengki niki wau nggih bu nggih ya Allah uang niku nek duwe sifat sombong kaya bandeng masih nduk ngarepe wong tua moro tua kiai mboten kagungan sifat tata krama
senengane seludar seludur pecical pecicil mboten kagungan toto. Nek ana anak di sekolah no di pondok no dadak enggak duwe toto kromo, berarti wong iku sifate kelakoane kaya iwa. Muka-muka nduk kene mboten enten sing kaya ngoten nggih Bu nggih. Senajan iwak bandeng niku nek dipresto daginge enak, bandeng sak kilo, iwak urang windu sak kilo, padha-padha sak kilone cara rega ngoten larang pundi Bu? Larang urang nggih. Padha sak kilone. Apa Bu kok warang larang urang? Kok awis urang niki napa? Padahal bandeng, bandeng murah mergane gak duwe tata krama, seludar seludur pecical, tapi urang ket mulai cilik sampai gede uripe matine dalam keadaan tafakur. Tafakur kueling nang Allah, tafakkaru saatin afdalu min ibadati sanatin. Wong sing atine eling nang Allah sak jam iku lek dibanding wong ibadah setahun tapi atine gak nyambung ilinge nang Allah, ejek lebih hebat tafakur eling nang Allah kaya iwak ur. Muga-muga sing rawuh niki sipate kaya iwak u, iwak urang nggih Bu nggih. Tapi iwak urang niku sayang dilokno bandeng liya ndeng kon tak delok teko doan gak ngembol telek kondeng awakmu gawe klambi parang milinium ketok ireng-ireng kok citokmu iku apa rang bareng gitu lo ngene mbek urang para rawuh ana teleke temenan moro urang gak jawab gak mangkel dingkluk ana kotoran tenggene ngriki. Nuwun sewu para rawuh, kadang-kadang kula mbek panjenengan salahe dhewe sak gunung gak ketok, tapi salahe wong liya ket. Nggih napa mboten? Mangkane jitok niki cedhak ide, tapi gak iso ningali tenggene jitoke. Wong li? Nggih napa mboten? Iso ndelok kesalahane wong liya tapi gak iso ndelok kesalahane dhek. Mangkane niki kula mbek panjenengan para rawuh, ayo ati kula ati panjenengan ini dibersihi. Nek dalu niki Bapak Subhan ngitanaken putranipun ingkang asma Muhammad Nu'man. Muhammad Nu'man iki dipun khitan ayo gidungakno. Muga-muga Muhammad Nu'man iki benjang nek wis dadi wong sing barokah barokai manfaat tur manfaati. Allahumma taat nang Allah, taat nang Rasulullah, taat teng tiang sepakali, taat teng gene negara, berguna bagi nusa bangsa dan agama. Allahumma niku mboten harus mengandalkan ilmu teng gene akal, tapi benjing kula mbek panjenengan nek wis sepuh tolek ana guru sing murui ilmu nok gone jerone dot dodo. Nggih Bu nggih. Nek ilmu niki sampai teko sarjana medal pun oleh titel profesor dokter andes ngoten nggih ya. Tapi Kanjeng Nabi niku mboten duwe titel profesor. Mboten enten ceritane wong tawasul nang Kanjeng Nabi ila hadrati profesor doktor haji Kanjeng Nabi Muhammad. Mboten enten, mboten enten. Mboten enten to nggih? Justru Kanjeng Nabi niki adalah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi. Nabi sing ora iso maca tulis, tapi ilmu kerohaniane Kanjeng Nabi
saged madangi mboten namung sekedar rahmatan lil Mekkah, mboten namung sekedar rahmatan lil Madinah, mboten sekedar namung hanya rahmatan lil Arabiyah, tapi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil, niki ilmu rohani para orang. Lah Kanjeng Nabi ilmune kaya ngoten niku biyen sinten sing nata sing muruk rohanine sing nyambung no rohanine Kanjeng Nabi datang Allah niku sinten? Itu adalah malaikat Jibril alaihis. Kanjeng Nabi mawon para rawuh ejek ke guru belajar tenggene malaikat Jibril. Teng pundi oleh nyambung pertama pas tanggal 17 Ramadan wonten gene jerone gua Khira niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mawon khulwat wonten kitab Fathul Bari dipun terangaken summa khubbiba alaihil khala wa kana yakhlu bi ghari khira'in fatahan nasu fihi wa huwa ta'abbudul layali dawatal adad. Kanjeng Nabi nduk gua Khira munggah mudhun melai umur 35 tahun munggah mudhun ngantos Kanjeng Nabi umur 52 tahun. Lepas tanggal 17 Ramadan Allah ngutus malaikat Jibril menyampaikan wahyu pertamanya, Iqra bismi rabbik. Iqra ya Muhammad, baca hai Muhammad. Kanjeng Nabi, ma ana biqari. Kanjeng Nabi sampai jawab ping telu, baca Muhammad, kula mboten saged maca. Sing dimaksud Kanjeng Nabi gak iso maos niku mboten sekedar maos lisane, Bapak. Nek wong gak iso maca Quran, belajar 2 tahun pun fasih, betul? Lek gak apal Al-Qur'an, belajar tenggene Yai Khudori 5-6-7 tahun wis dadi hafid hafidho, betul? Betul. Lek gak iso maca kitab kuning mondok tenggene Ma'had Syariat 20-30 tahun dadi kiai iso maca kitab kuning, betul? Mboten namung sekedar maca lisan, sing dimaksud Kanjeng Nabi ma anabi korek kula mboten saged maca, tapi sing dimaksud gak iso maca gak iso nyebut itu adalah bismi rabbik, sebut nama Tuhanmu alif lam lam ha Allah. Ini yang Kanjeng Nabi dereng saged para rawuh. Begitu dipun beat diajari kalian malaikat Jibril, Iqra bismi rabbik, sebut nama Tuhanmu Allah. Tenggene tiba sing dipun terangaken kali Syekh Abdurrahman Ad-Dibai, di sana wonten keterangan qalbuhu la yaghful wa la yanamu walakin lil khidmati ala dawami muraqib, bahwa manahe Kanjeng Nabi la yaghful 24 jam sampai wafat gak tahu lali, walayanam gak tahu turu, melek murokobah terus. Niku manae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kira-kira awake dhewe ngaku umate Kanjeng Nabi sekian tahun koyok-koyok meneniki oleh syafaate Rasulullah koyok-koyok, tapi nuwun sewu mana ati mawon dereng saged niru koyok manahe Kanjeng Nabi. Padahal hati yang hidup niku jare Kanjeng Nabi, man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal, hembusan nyawa ambean sing terakhir, pisai ambean karo jasad, nggawa saripati kalimat tauhid Allah, jaminan swarga kembali ke alamat semula dateng dati Allah subhanahu. Bu, Pak, wong muni ndo akhir hayat niku jare Allah mboten gampang nek gak oleh pitulungane Gusti
Allah sing dawuh wonten Al-Qur'an, wonten surat napa Waqiah, falaula idza balaghatil khulqum wa antum hina idzin tanzurun falaula idza balaghatil khulqum nalika nazak koma semaput ambean pun ngepos nduk goroan natos nenggani tiang badhe sedo nggih Bu nggih ambean nek pun ngepos tenggene goroan sikil anyep tangan anyep meripat melek tapi mboten semerap si A, si B, si C, si D gak ketok sana kerabat, bolo, tonggo, konco, bojo, putu, duwe, omah wis gak ketok melek padahal tapi wis gak ketok percaya? Percaya? Masih ibu-ibu nalika uripe sadar senengane duwe ayo nek wis nazak gawakno duit sak karung kira-kira terus tangi ngerangkul duit mari ngoten terus ngeblak malih mencicil malih ngoten tak bu kira-kira wis gak ketok duit wong lanang umpamane senengane wedokan sing ayu-ayu nek wis nazak delekno arek wedok sing ngopayu kongkonen joget nduk ngarepe ketok napa mboten telen artis sing ayu-ayu jaluken kira-kira kira-kira ketok napa mboten wis gak ketok mboten ketingal wis tak apa sing dadi kesenengane wis gak ketok padahal meripat niki melek tapi mboten ketingal jari Allah terus lisan sing digawe gedobros ngeten niki nalika nazak wis ora iso muni apa-apa nek wis ambekan nduk goroan talingan niki para rawuh nek digawe ngrungokno napa-napa tapi meneh nek wis nazak wis gak krungu swara donya fa idza ja'atis sakhah nalika tiup ditrompetno kali malaikat Israfil tiyek swara dunya putus enggak saged mirengno yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi dulur bapak ibu bojo kabeh kono sing iso nulungi lek wis kaya ngoten kula mbek panjenengan ngandalno ajenge muni la ilaha illallah ambek lisan ora iso tak baleni maneh ora ngeten iki Kanjeng Nabi ngoto sahabat sahabat lek wis keluargamu kaya ngeten ayo sahabat kupingin tuntunan lakinu mautakum biqauli la ilaha dituntun paman la ilaha illallah ngorok ya Rasulullah sanian bali omane sing rondok banter suaramu ya sahabat rondok banter bu paman la ilaha illallah pancet ken bali ini sampai pingtel banter kok umpomo zaman biyen nenten sound system ngoten barangkali dikengken nyewak nombek Kanjeng Nabi sound barangkali banter kaya apa suara dunya sudah diputus bi Allah mboten saged mireng napa sing pireng napa nuwun sewu sing saged nyebut napa para rawuh nuwun sewu para rawuh kaya Kanjeng Nabi sing diwurukno kali malaikat Jibril sebute roh petung bumi
ket mulai wulu, kulit, daging, getih, otot, belung, sunsum, tujuh bumi, roh jasmani, roh rohani, roh rohmani, roh idofi, roh robani, roh nurani, roh kudusi, petung langit maknawi yang ada pada diri menungso iki nyebut kabeh nang ngarsane Allah oleh barokah lafaz la ilaha Muhammadur Rasul. Mangkane terose Syekh Al-Kamsakhon Nawi wonten keterangan kitab Jami'usul fil Auliya niku nerangaken kullu nafasin yadkhulu wa yakhruju bi ghairi dzikrillahi fa huwa mayyitun kal khayawan wal bahaim wa fid dunya wal akhirah la yanimu wa la yasfahu bal yadurruhu masyaqqatan wa yu'adzabu abada. Melbu metune ambaan nafas nufus 24 jam bi ghairi dzikrillah sing gak dibarengno eling nang Allah fa huwa mayyitun. Niki sindiran boten enak lho niki. Ambekan bu nalika urip melbu metu 24 jam sampai wafat gak digawe eling nang Allah fa huwa mayyitun, digambar kaya dene wong mati. Lah nek kapane wong sak Indonesia iki jiwane mati kabeh para rawuh ngeten iki bal yadurruhu masakotan mengundang berbagai macam bencana. Sampeyan tingali bencana nduk Indonesia nggih to nggih, yang namanya tanah long, yang namanya ban, yang namanya kebakar, yang namanya pesawat jet, yang namanya mati rombok, yang namanya kereta api, nggih to nggih, di mana-mana. Kenapa menungsone njabane gambare koyok menungso tapi wakulu buhum kulubus syayatin jiwane koyok melbu metune nafas nafas gak dibareng no eling dateng ngarsanipun Gusti. Na'udzubillahimin. Allah dawuh wonten Al-Qur'an ya khudhari menawi mboten salah. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bidzulmin wa ahluha ghafilun. Deloken desa daerah sing ahli masyarakate dihancurno dirusak ambek Allah krana wonge bidzulmin menungsone dodol zalim niku meletakkan sesuatu yang bukan pada tem. Nggih to nggih. Menungso diutus ibadah, nek ibadah dikongkon lidzikri eling nang Allah, dadak salat atine ngluyur nang segara, ngluyur nang mal. Ngono iku salat apa salat-salatan? Ngono iku wong temenan apa? Na'udzubillahimin. Muga-muga mawon kula mbek panjenengan ketemu guru pembimbing rohani koyok sing dialami kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Siapa guru kula panjenengan sing ditugasi mbek Allah iso nata ati niki para rawuh adalah al ulama warasatul am, ulama yang betul-betul ulama pewaris. Nek Kanjeng Nabi biyen ditugasi mbek Allah bu istuli utamima makarimal akhlak, dandani jiwa rohani
saiki toleki guru sing iso nata dandani nyambungno rohanine menungso dateng ngarsanipun Gusti. Cuma wong kaya ngoten niki ngene saraipun hikam wonten Iqadul Himam nika dipun terangaken nek menawa ulama kiai syariat asy-syari'atu hati ulama kiai syariat iku li islahiz zawahir tugase nata kaifiyah ya apa carane takbir bacaane ya apa carane rukuk sujud niki dipun tata dipun woro kalian kiai-kiai ulama-ulama bagian fikih bagian syariat nek wis bab jerone ati at-thariqatu ulama thariqah iku bagiane bareng ya syariat sak thariqahe dadi nek ulama kiai thariqah mursyid thariqah at-thariqatu li islahid dhamair tugase wis nata atine menungso nek ana konslete tanggung jawab nyambung dateng ngarsanipun Gusti. Ila ibu-ibu ya ojo syariat tok nek wis paham syariate ya sithik isi sithik-sithik ngenal thariqah niku dalan nek dalane didandani dicor kaya ngoten kan melakuni eco nggih Bu nggih. Tapi nek dalane jeglong-jeglong lak mboten eco to nggih. Dalane nang Gusti Allah nang hakikat niki ya kudu didandani, Bu. Bu. Nggih. Syarate wong dadi mursyid itu ada 5 kriteria. Ada 5 poin. Nomor 1 zaukun sahih. Rasane iki sumbere sangka mindatillah. Dadi rasane gak dibisiki kale jin. Gak dibisiki kale iblis. Gak dibisiki kale malaikat. Murni sangka Allah dimaksum kale Allah zaukun sahih. Syarat utama. Muga-muga ulama kiai sing nata ati kula panjenengan iki para rawuh kula mbek panjenengan dadi wong sing husnul khotimah. Allahumma sepanjang nurut dateng ulama kiai insyaallah selamat. Wong anjinge Ashabul Kahfi anjing lho nurut nanggone Ashabul Kahfi maksal mina tamliho martunus tainunus saribunus dunuanus falyastasyonus lho pitu lama niki lho kita tambe anjing sing gak ono akale ngonoe anjinge Ashabul Kahfi dijamin melbu suwargane Gusti sepanjang kula mbek panjenengan nurut kiai ulama sing gawe dasar Al-Qur'an dan hadis dengan kitab yang muktabaroh insyaallah selamat fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adza Allahumma dzaukun sahih. Nomor loro syaratte mursyid wa ilmun sahih ilmune murni sumbernya makhotnya dari Al-Qur'an dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi ngoten para rawuh kane dulur-dulur hati-hati bae wis nang nggone thariqah di situ ngelakoni juhud nggih khususia ini hati-hati ada bisikan-bisikan hatif hatif itu suara tanpa rupa hatif ngertos hatif hatifku suara tanpa rupa besek diambang sadar nuwun sewu para rawuh iblis jin itu bisa nyerupai siapa saja tapi tidak mampu nyerupai datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi tidak mampu menyerupai al ulama penerusnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi hati-hati ini para rawuh
Sebab suara hati bisian iki nek dituruti bisa jadi ngalor ngedul bingung karepe dhewe. Bojo ditinggal, anak ditinggal. Bila perlu sobo kuburan. Engko nek wis metu dadi ngopo niki? Parah? Parah? Normal. Ya Allah. Kenal kono sarkup. Sarjana kuburan. Apa anak? Sembayang gak? Dianggap wis pokoke eling. Lu Kanjeng Nabi itu sholat. Kanjeng Nabi itu sholat. Kanjeng Nabi juga bangun Masjid Madinah. Nah terus Kanjeng Nabi sholat tenggini Masjid Nabawi. Enten sahabat sing sholat tengeriku dikhusuk-khusuk no asli ini gak khusuk cobain ngelewer serbane setengah meter dikhusuk-khusuk no niki wonten kitab Irsyadul Ibad gitu pun terangaken wonten kitab Turatun Nasihain gitu pun terangaken nduk pojok kono ada sahabat yang tidur ngorok yang tidak sadarkan diri. Lho Kanjeng Nabi niki badhe mlebet teng ngene pintu Masjid Nabawi. Ketemu sing jenenge iblis, ditegur mbek Kanjeng Nabi. Matas nau ya iblis, lapo awakmu nduk kene kok cungap-cungup iku iblis? Jawabane iblis, anu Kanjeng Nabi. Kula ajeng ngganggu sahabat panjenengan sing sare sing salat nika Kanjeng Nabi. Lha gak kon ganggu. Wedi kali sahabat panjenengan sing ketinggalane istirahat sare nika. Lho, kok aneh iblis? Wong sing salat iku atine munajat nang Allah. Wong sing turu iku atine ghaflah lali nang Allah. Kok kok wedeni ketinggalane sare ya Rasulullah? Tapi jerone nyambung awak kula panas nggih wong-wong sing kaya ngoten kaya panjenengan niku sing kula wedeni ya Rasulullah nek kaya wong niku ketoke salat tapi ngeluyur teko Demak ngeluyur nang mal-mal niku plek kula ya Rasulullah ngono dadi wong sing salat Allahu Akbar eling omah iku pleke ib pleke ib kira-kira sholat sing kaya ngoten niku wong liya napa awake dhewe? Awake dhewe apa wong liya? Subhanallah. Bu, Pak. Ati niki alkol buka zujajah. Ati iki gambarane kaya dene kaca rasa. Ngertos kaca rasa nggih, Bu nggih? Nek ana kaca rasa gidepno nang masjid ketok gambar napa? Masjid. Gidepno nang sawah, ketok gambar napa? Lek gidepno nang mobil, ketok gambar napa? Lek gidepno nang duwe, ketok gambar napa? Lek gidepno nang wedoan, ketok gambar napa? Nek ngono bener penyanyi ku jarene nerangno ngelingno hati adalah cermin hati adalah cer bu pak jagat dunia iki gede nek jagat iki dilebokno nang jerone ati mboten muat tapi nek kapan gambare jagat semono gedene iso mlebu nang gone jerone hati, betul. Mobil gambare melbu bleng, oma gambare melbu bleng, sawah gambare melbu bleng, bojo anak putu gambare melbu. Kula takon, umpama panjenengan badhe ngaji pengajian, duwe kaca lemari kaca rasa, dadak kacane ditempeli gambar. Kira-kira ngocok ketok awake napa ketok gambare? Ketok?
Napa kok gak ketok gambari awake dhewe? Mergane napa? Ketutupan gam. Semanten ugi jare Allah. Ara'aita manitta khadha ilahahu hawa. Taukah engkau wong sing salat ibadah iku nyembah nanggone hawa nafsune dhewe-dhewe. Hawa nafsu iki kesenengane jagat sak isine. Dadak nalika salat Allahu akbar. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Gara-gara udan dadak rasa mule kon. Pemean iki mang sapa sing? Salat iling memean ngono iku memean iki termasuk gambar. Nggih napa mboten? Mergane eling meme. Ngene iki percaya napa mboten? Subhanallah. Salat maneh para rawuh, salat Jumat oleh sarekaat dada arek cilik nabo beduk oleh sarekaat beduk kita bu gelador gelad sing gak khusyuk dada muning ini kurang ngajar ya anak iso salat terus ngono eling arek nabo beduk ngono iku kira-kira ati niki ketok gambar apa gambar bed nggih to nggih. Coba long tengah-tengah dadak ana sepeda wing duduk sepedaku ta ketok gambare sepet wis tabu lek kapan salat dadak ati iki ketutup gambare jagat disender mbek Allah yen apa senderane Allah wonten Al-Qur'an ara'aital ladzi yukadzibu. Taukah engkau wong sing goroh nang Allah, wong sing pendusta pembohong nang Allah. Di antarane wong sing goroh niki tak cemplong tengah-tengah. Kula pundhut ayat sing tengah. Fawailul lil musallin. Maka celakalah bagi wong sing sol. Lho wong sing salate diancam cilaka ambek Allah. Apa maneh wong sing gak? Wong sing gak? Lho salat sing ya apa diancam ambek Allah niki? Salat sing nglakoni salat alladzina hum an ai fi. Kula baleni meneh alladzina hum alladzina utawi akeh hum ya wong akeh an ai fi nduk jerone salat takbir sampai salam fi salatihim sahun an salatihim sahun. Nduk jerone salat ngadek rukuk sujud tapi atine sahun atine lali nang Allah atine gak eling nang Allah tapi ketok gambare gambare ja kok gak nyambung ngeten sih gak eling nang Allah tapi ketok gambare ngono wong sing salat ngono iku wong liya apa awake dhewe. Kira-kira salat ngono ku diterusno napa dilereni? Maksude ayo ditelekno gur ku sing guru niki nata ati ana 5 syarat. Siji daukun sahih. Sumbernya dari ilmu dari Allah. Yang kedua wa ilmun sahih. Ilmune murni dari Quran dan hadis serta kitab-kitab yang mu'tabaroh. Kemudian yang ketiga adalah amalnya dijaga sama Allah. Jadi sak pola tingkae niki dipun direksa kalian Allah. Ilmun sahih, kemudian dzaukun sahih, wa halatuhu mardiyah, sak pola tingkae diridani kali Gusti. Maksudnya sak pola tingkah niki guru gak tahu pedot ilinge dateng ngarsani pun Gusti Allah sampai kaya ngoten para rawu nggih lajeng himmatuhu aliyah cita-citane guru mursid
niku nek noto ngantarno santrine diantarno sampai teko ngene ngarsane zat Allah Subhanahu. Ya apa carane para rawuh nuwun sewu. Wonten kene keterangan kitab sing dipun karang kalian salah seorang musannef, wonten keterangan supen kula wasafarun minan nafsi risalatul kusairiyah Syekh Imam Al-Kusairi niki nerangaken wonten kitab risalatul kusairiyah. Keteranganipun ngeten para rawuh, wasafarun minan nafsi ilal qalbi, zikir lisan sing dipimpin, sing dimenit, sing dikomando kalian akal niki dihijrohno kali guru mursyid thariqah dateng jerone dodo kula, dodo panjenengan. Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub, zikir eling nok nggone jerone dot apa wis cukup dereng. Terus yen apa wasafarun minal qalbi ila ruh, zikir sing nok nggone jerone dodo iki dihijrohno maneh kalian guru mursyid dateng rohani kula, rohani panjenengan. Terus guru mursyid siapa niki? Wonten saraipun hikam, wonten kitab Ighadzul Himam nika dipun terangaken al haqiqatu utawi guru-guru mursyid hakikat li islahis sarair, sing nata siri rasane menungso, rasa kula, rasa panjenengan dateng ngarsanipun Gusti. Nek wis iso mlebu metune nafas nufus, kullu nafasin yadkhulu wa yakhruju bil khuduri ila Allah fa huwa hayyun mausulun anillah, mlebu metune ambaan nafas nufus 24 jam bil khuduri ila Allah kanti sambung khodur nang Allah fa huwa hayyun, berarti rohani kula, rohani panjenengan betul-betul urip koyok manai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya wong sing sambung koyok ngoten niku Bu, kalau wau yai ingkang mimpin tahlil, orang-orang yang ada di alam kubur, orang-orang yang ada di alam barzah, awake mawon sing hancur lidu diwat turap dadi sarapane cacing tanah, tapi rohanine mereka itu la tahsabannal ladzina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzakun, roh-roh itu hidup di sisi Allah. Mangkane Kanjeng Nabi Dawud datang Sayyidina Ali wonten kitab Wasiatul Mustafa, ya Ali, hei Sayyidina Ali, tasodak ala mautaka sodako Ali nanggone wong-wong sing sampun mati, fa innallaha sak temene Gusti Allah qad wakkala malaikatan, temen-temen gawe wakil rupa malaikat, sing malaikat iki ditugasi yahmiluna nggawa sodako til akhya, sodako wong sing urip-urip. Maksudnya urip niki mboten kok urip akale Bu, artinya urip hakikate, nalika maca Fatihah, nalika maca tahlil, atine niki nyambung ilinge nang Allah. Ya ngoten niku sing disampaikno malaikat dateng bapak ibu mbah boyo cangga wareng sing babat agama desa wonten masyarakat ngriki sedaya. Allahumma ngoten para rawuh, yen napa para rawuh, mereka-mereka yang ada di alam kubur mereka ndak diam, mereka itu hidup. Fayaqulun, mereka ndungakno dateng kula mbek panjenengan, Allahumma ighfir liman nawwara qabrona wa basyirhu bil janna kama basyarna biha, Gusti murid-murid kula, santri-santri kula, masyarakat kula, anak putu kula sing dina iki madangi kuburan kula Gusti, sing ngirimi kula Gusti, panjenengan paringi kesenangan uripe teng donya, panjenengan paringi cukup uripe teng donya, ditungakno selamat donya akhir. Allahumma, mangkane sing wong ngali donga hidupnya tenang,
boten nongso-ongso, betul? Gak kakean sambat, gak kakean sam. Kira-kira sedina sewengi sambate ambek syukure kada pundine. Sambate ambek syukure nang Allah kada pundine. Nek kata sambate berarti atine fi kulubihim maradun, atine lo. Atine lo. Nuwun sewu para rawuh kitunganno. Mangkane wong soge ambek wong cukup milih wong ndi? Ah, sing temen. Cukup ambek wong soge? Nggih ta? Cukup nggih. Pinter jenengan. Nek soge gorong mesti cukup, nek cukup mesti cukup. Nggih to nggih? Nyatane soge citoke jer. Nggek met kira-kira nggo dompet ana 100.000, ana 50.000, ana 20.000, ana 10.000, ana 5.000, bareng ana sedekah, ana kotak melak melaku ngoten kira sing metu pira? Mat mat padahal 100.000 ke atas iku si Rama menyang Solo oleh-olehe payung muto. 100.000 ke atas, 200.000, 500, 1 juta iki besok dadi payung muto. Cara lampu omah kuwedi tingkat lampune mesti padang, betul? Tuku lampu gwedhe niku regine murah napa larang? Lah dada oh my god wadi dilamponi limang wad kiyep napa mboten? Mat kepengen mlebu swarga 2000 sing met iku jenenge wong met wong pel. Bu nek kepengin besok oleh payung muda nduk padang masar ayo belajar sing long loman. Mangkane dadi wanita aja dadi wedok. Wedok iku wete ndodok. Ana tangga tuku ngene meri, ana tangga tuku iku wedok. Tapi nek wanita waninata tur gelem dita muga-muga kena kita to kabeh ibu nggih. Ibu nggih. Lek enten barongan sing nembe muncul niku napa namine? Nek enten pring nembe muncul niku napa namine? Bung niku nggih. Lho bung niku lho bu nek ditotot bareng wis dadi pring ambek ambek bongkotan kok lurus. Manfaate kadan niku. Pados cagak sing lurus. Pak dos damel gedhek pager sing lurus gitu nggih. Oh nek ngono barang kenceng niku kada manfaat. Jenengan kira-kira milih sing endi? Oh mboten sing bengkong nggih. Lho Pak milih sing kenceng, Pak. Kenceng nggih Bu nggih. Sing kula maksud kenceng niki kenceng iman. Nek kecil dikit mulai lahir durung krungu swara dangdut dadak talingan kanan wis diadzan Allahu Akbar Allah dikenalno kalimat Allah kiikomati insyaallah meneh nek kapane gedhe akhir hayat sing disebut ya kalimat Allah. Tapi nek kapane babaran dadak melekan terus ngujud dangdutan meneh nek gedhe ya ngene. Nggih napa mboten? Delokan nanem padi sak hektar dadak dangek kabeh gabuk kabeh dinteni panene napa dibabat? Napa kok dibabat? Parine gabuk gabuk niku nol, nol iku kosong, kosong iku ngawas, ngawas iku gedhop bros. Gedop gedop bros nduk kono gedop bros iku cara pari pari gap
gabung. Kensek tak. Masa ngantuk, Bu? Dere ngantuk to nggih? Nggih. Nggih, selamatan nggih. Sholli ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman mada sholli. Wal man qad wahada qad wahada eman teman wong sing ayu dak sembahyang, eman teman wong sing bagus dak sembahyang. Siti Fatimah luwe cantik ya sembahyang. Ibu-ibu gandong cantik-cantik, ayu-ayu bainol, ya ahli ibadah sholli daiman mada sholli iman al-ahmada wal-ali wal biman qad wahada wal-ah biman qad wahah eman temen wong sing gagah dak sembahyang, eman temen wong sing bagus dak sembahyang. Nabi Yusuf ganteng ya rajin sembahyang. Bapak-bapak masyarakat gandong gagah ganteng blenga-blenga ya rajin ibadah sholli iman mada sholli daiman wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man qad wahada sholli ala Muhammad. Nabi Ibrahim niku diperintah khitan umur 80 tahun. Khotana Ibrahim wahuwa samani nasanatan bil kudum. Umur 80 tahun diperintah mbek Allah sunat, durung ana calak, durung ana dokter, malah watu dibentuk koyok pecok, dilanden-landeni dhewe, diputus-putus dhewe. Kira-kira masyarakat ngriki umur 80 tahun ngoten kira-kira apa gak kotote wis alot ta kira-kira. Nggih to nggih. Damel nopo? Damel syarate ibadah sol. Nek gak dikhitan jerone ana najis. Nek nurut Imam Malik. Imam Malik niku masih gak khitan mboten napa-napa, pokoke ini arepe sholat capil medurone niku kudu dilepas, jerone disuceni. Dadi arep anggere sholat niku dibuka engko ditutup. Nek sedina sewengi buka tutup ping 5. Lah nek umpamane sak wulan 5 ping 3 ping 150. Kira-kira rong wulan 300 ngoten mboten dumbir kira-kira. Nggih napa mboten? Nek Kanjeng Nabi lahir sudah dalam keadaan khitan. Wa ulida sallallahu alaihi wasallam maqtunam biadil inayah. Kanjeng Nabi lahir dalam keadaan khitan. Nggih Bu nggih. Mboten niku tok sujud
sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami mahallul gitu nggih Kanjeng Nabi. Kira-kira kula mbek panjenengan duwe anak lahir terus ngono iso muni subhanallah subhanallah, kira-kira jawab pos akeh sing ngeliput dilebokno TV oleh duwe tapi Nabi kula mbek Nabi panjenengan lahir mawon sudah dalam keadaan demikian. Mila sapa wong sing akeh selawate dateng Kanjeng Nabi minimal sedina sewengi iso maca selawat ping 10 mawon malaikat Jibril niku sumpah ngeten Kanjeng Nabi nek enten umat panjenengan besok akhir zaman kok sempat maos selawat ping 10 man sholla alaika fi kulli yaumin asara ma'asara marratin jari malaikat Jibril ana akhudhu biyadihi wa akhurruhu ala siratikal barqil khatif kula benjing sing tanggung jawab Kanjeng Nabi nalika melewati jembatan siratul mustaqim niku tak bianterno kaya kilat kal barqil khatif lep langsung dipun jujukaken tenggene pertamanan suwargane Allah subhanahu iku janjine malaikat Jibril dateng Kanjeng. Mila kula mbek panjenengan nek saged minimal sedina aja sampe kurang ping 10 10 niki ong lambang bilangnya 1 karo 0 nek ditambah 0 1 nol mana? Nol mana? Nol mana? Tambah nol, tambah nol, tambah nol, tambah nol, tambah nol. Buatin semarap toh, okay? Nopo maksudi. Lambang bilangan siji niki kula mbek panjenengan. Rasa zikir eling niki belajar nyawiji nanggone zate Gusti Allah. Sak pola tingkah awak dhewe niki dipayungi dijogo kali Gusti. Nek wong sing ilinge gak pedot nang Allah wis belajar dibarengi mbek Allah niku wis gak pahalae mboten namung swarga para rawuh. Tapi dikei nilai sempurna 0 siji ambek 0 10 ditambah 0 loro 100 0 telu 1000 0 0 0 0 0 0 sampai malaikat gak iso ngitung amalan apa niku ya Rasulullah kok hebat kaya ngoten malaikat kok gak iso mirengno malaikat kok gak mampu nyatet iki amalane nopo sinten ya Rasulullah. Kanjeng Nabi jawab adzikrul khafiyu zikir eling sing bangsa khafi bangsa samar nduk jerone rasa la tasmauhul malaika malaikat raqib malaikat hafadzah ndak mampu mirengno, ndak mampu nyatet. Sangke rahasia dan hebate kawulane Allah sing zikir eling nok nggone jroning rasa. Kula ngomong ngeten niki paham napa mboten niki, Pak? La tasmauhul malaika. Yazidu ala dzikri ladzi tasmauhul malaika sab'ina dzifan. Dibanding karo zikir nduk lisan jauh lebih baik eling nok nggone jroning rasa terpaut kacek sabaina divan 70 derajat orang sing kaya ngeten iki para rawuh besok gak nduk neraka gak nduk swarga kaya pujiane abuna abuna nek malam Jumat iki lho ilahi las tulil firdausi ahla
wala aqwa ala naril jahimi. Ilahi do Gusti lastulil firdausi ahla. Kula nek salat panjenengan perintah eling mulai takbir sampai salam. Tapi kula nek salat sik ngluyur niki nek kapan panjenengan kula niki jenengan salap tenggene swarga firdaus. Kula mboten pantes Gusti, Gusti. Nanging nggih wala aqwa. Kula benjing nek panjenengan lempar tenggene neraka jahim, kula nggih mboten kuat Gusti, Gusti. Iku dungane Abu Na jari Allah. Abu Nawas, aku nggo akhirat iku gawe ronggon. Nek gak nggawe swarga ya tak dekek neraka, nggih to Bu nggih. Nek gak swarga ya neraka. Awakmu tak dekek swarga gak pantes. Nggo neraka gak kuat. Lah terus awakmu njaluk gondok endi? Ngono ku terus njaluk gondok endi namanya? Den? Den? Njaluk gondok endi? Subhanallah. Dipun jawab kalian Allah. Karepe Abu Nawas ngeten. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wa idza ra'aita lanalikane roh sira. Mbamane jenengan roh kula, sinten kula niki? Abdul Aziz, saking pundi? Sama ro'aita, kemudian jenengan roh nggon kula omah kula, terus minarak melbu nggone jerone omah kula, iku jenenge roh sing hakul yakin. Nek roh tapi gak roh nggone, iku jenenge roh sing ainul. Ainul roh nduk mata saja. Sapa sing ngaji? Abdul Aziz. Gak klambi apa? Putih. Saka ndi? Gresik. Romae ta. Iku jenenge percayane imane ji ainul durung hakul. Panjenengan besok dirunom be Allah swarga. Kemudian diantar masuk nonggone jerone swarga berarti iso ngrasakno nikmate swar itu baru iso ngrasakno nikmat swarga tenanan. Sing dimaksud wa idza ra'aita lan nalikane roh sira sama ra'aita kemudian manggon nonggone sing duwe roh, sing duwe roh, roh sak jagat maha tahu niku sinten? Sinten? Gusti roh terus diantar guru manggon nonggone yang maha tahu roh terus manggon nonggone jerone roh iku dijamin be Allah naiman oleh kenikmatan nduk dunya sembilan tingkatan. Kenikmatan apa yang diberikan Allah wong sing roh terus manggon nonggone jerone roh? Siji kenikmatan rasa urip niki tentrem aman damai bersatu sabar tawakal ikhlas ridho krono Allah sing nomor songo niki krono Allah tak baleni maneh tentrem aman damai bersatu sabar tawakal ikhlas ri krono naiman dikei sembilan tingkatan mangkane angka songo iki dipingno pira mesti balik nang angka songo liyane angka songo ora iso balik wolu ping siji wolu pitu ping siji pitu arek cilik durung balik mati ya tufu alaihim wildanum mukhalladun
rubah anake sapa ae mati cilik durung durung dewasa besok dadi pelayan-pelayan suar. Tapi nek wis pitu pindo 14 14 iku siji ambek papat, siji kita tambah papat 5 lho gak iso bali. 8 pindo 16 siji tambah 8 lho gak iso bali. Tapi nek 9 siji ping 9 9 9 pindo 18 18 iki siji siji ambek 8 siji tambah 8 9 9 ping 3 17 2 tambah 7 9 nggih to nggih 9 ping 5 batang bolo 5 papa tambah 5 9 9 ping 6 pinten sekat papat 5 tambah papat 9 9 ping 7 pinten pira sewida telu 6 tambah telu 9 9 ping 8 72 pitu tambah loro 9 9 ping 9 walong bolo siji walu tambah siji apa iso balik nang 9 rohe menung ngeten ki jenenge ngaji jujukan pak rohe menungso iki teko Allah sing bener menenek wis kontra entek bali kudu bali innalillah wa inna ilaihi iso bali nang Gusti maksude napa para rawuh kula mbek panjenengan cara lahire iso nutupi babahan dawa songo bolongan songo meripat loro bolongan irung loro talingan loro lisan siji pitu ditambah bolongan loro sing nisor pinten bu songo sing dimaksud songo dudu niku para rawuh nduk dodo iki ana latoif ana makom-makom 9 ada anten-anten parabola 9 tempat makom yang khablum minallah jadi anten parabol nduk kene iki ana 9 itu yang harus panjenengan kenal nuwun sewu para rawuh senajan ini pengajian umum minimal kula tau muni ngoten lho Pak ya muga-muga paham ya jauh sampai ngaji terus gak paham dirinya nduk kene iki adalah taif latif latifa latifa latifatu sanubari ruh siri khofi afa iki jumlahe ana 9 sampai muraqabah aja sampai kula panjenengan kedisian Izrail tapi gak kenal iki gak kenal jati diri apa nek gak kenal wa man kana hadhihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila nggo dunya ae wis gak kenal nang Allah apa maneh do akhirat tambah gak kenal dikelompokno golongane wong sing wuta-wuta naudzubillahi min ngaji ngeten iki penting mangkane cara ngeten iki khitan syariat sing dikethok niku kucure pucuke berseni kotorane jerone niki para menenek duwe bojo kudu sedekah nang sing wedok wa fi buti akadikum sedekah mbok sedekah esuk mbok jam 6 mbok jam 8 mbok jam 12 iku ditanggung tidak lecet paham mboten ditanggung tidak lecet dadak gak sunat para rawuh niru Imam Malik ayo kawinan menawa bojo iki gawe sepisan jerone wis lecet iki marasno sak wulan gak iso waras makanya sing bener nurut Imam Syafi'i sunat kaya ngeten iki nggih napa mboten iki cara khitan syariat dene khitan secara hakikat wa nazana ma fi sudurihim min ghillin nduk dodo iki sing terangno wau ana kotorane kala wau iki drengki srengi kala wau nggih Pak nggih ya apa carane berseni kotoran nggo jerone ati digawe madhep nang Allah supaya gak ketutupan gambar jagat ya iku digawe zikir eling nang Allah nggo jerone dada nanggone jerone roh nanggone jerone roh rasa niki para rawuh
kula mbek panjenengan kudu belajar sing nomor 5, guru mursyid itu adalah basiratun nafidah, mata hatinya tembus pandang, mata hatinya tembus pandang. Nuwun sewu, jangan coba-coba kalau noto hatinya santri gak eruh konslete hatine santri, bahaya niki tanggung jawab wonten ngarsani Allah. Milo mursyid niki para tanggung jawab di ngarsani Allah. Dadi nek ngantarno nanggone Allah sampai pada zat Allah Subhanahu wa taala. Papat niki yang ditanamkan mbek Kanjeng Nabi. Sahabat, al-iman hahuna. Iman ku nang kene. Sahabat, at-taqwa hahuna. Takwa ku nang kene. Sahabat, al-ikhlas hahuna. Ikhlas ku nang kene. Sahabat, majalisul dzikir nggone elingku hahuna nang kene. Tapi saiki diwali ambek penyanyi yang sakit tu nduh. Ya toh ki. Padahal Kanjeng Nabi iman tu di sini, takwa tu di sini, ikhlas tu di sini, nggon eling tu di sini. Akhir zaman kula panjenengan dibutakan yang sakit tu. Apa kok kaya ngoten para rawuh? Nuwun sewu. Mboten dawa-dawa kula nang udun. Nek omah iki didekek jerone dodo gambari. Nek omahe kobongan yang sakit tu di duwe bojo anak didekek jero dodo, lek bojone dipundhut be Allah yang sakit tu di duwe inten mas berlian mestine disimpen nduk lemari, dada disimpen gambare nduk jero dodo bareng dibegal karo begal yang sakit tu di gitu nggih. Dodo ojo diiseni dunya, tapi dunya cukup didekek nok nggone akal ilmu hak. Ayo didekek nok nggone jerone ati kula, ati penje. Kemuka Pak Subhan jaluk donga ku nglombe panjenengan putrane sing dikitan iki dados putra ingkang saleh salihah iman Islam husnul khotimah. Nggih mboten anake Pak Subhan tok nggih, anak kula kabeh mawon nggih ya. Muka-muka cara pari tambah dino tambah ninglu tambah dino tambah ninglu tambah dino tambah ninglu. Nek pari ninglu pari ne mantes nek ditenangin sopan afdalul zikri illallah la ilaha. Nggih Bu nggih. Kemuka koyok ngono kabeh. Engko nek dipaneni malaikat Israil insyaallah dibalek nang swarga maneh. Allahumma. Mboten mawon para rawuh keterangan kula mboten dawa-dawa. Mboten dawa-dawa nggih. Sing dawa meneh. Milih ndi dawa mbek ndek. Iki pun jam 11. Selawatan maneh. Selawatan maneh. Salatullah salamullah ala taharat. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa biladi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salat salatullah Allah ala yasin habib. Kemuka pertemuan iki betul pertemuan sing barokah manfaat.
mbok menawi wonten khilaf ingkang kula aturaken, kula nyuwun agungin pangapunten nggih Bu nggih. Sanes wakdal, muka-muka kita sambung malih dalam waktu dan gelombang yang sama. Al-Fatihah. Maksudul A'zam saking Bapak Sahibul Hajjah sekeluarga, Al-Fatihah. Ingkang babat agama desa wonten masyarakat ngriki sak lur kita sak turun kita lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ij'al awladana wa dhurriyatana wa talamidana wa ahli baytina wa jama'atana wa ahli qaryatina hadha min ahli ilmi wa min ahli al-khair wa min ahli taqwa wa salama wal ibadah wal istiqamah wa la taj'alna ya Allah min ahli syarri wa iyyahum min ahli dhair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah bainana wa baina qawmina bilhaq wa anta khairul fadihin. Allahumma nawwir qulubana binuri ma'rifatika ya Allah, nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika wal qamarika abadan abada. Allahumma ya hayu ya qayyum ya aliyu ya maliyu ya tawiyu ya qawiyu ya ghaniyu ya waliyu. Wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadlika bi wujudika wa karamika wa karamika wa karamika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata mal abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salli ala Muhammad.